Assalamualaikum. Niki nembe wonten kelas 7A. Ajeng dolanan napa? Kertu aksara Jawa. Coba niki angsal aksara napa, Nok? Sandangan sing asmane Wigyan. Ya, betul, bagus. Niki Aksara Ma. nggih. Niki angsal aksara napa? Ya, betul. Niki dilihat ke? Nah. Iya, betul. Niki? Cecak. Nah, aksara atau sandangan? Sandangan. Nah, sandangan cecak. Oke. Niki? Ke. Nggih. Sebelah? Nggih. Aksara sandangan menapa? Sandangan paling bawah. Nggih. Niki? Ke. Nggih. Sebelah mriki? Nggih. Hafiz? Hah? Ro. No. Niku sandangan apa asmane? Sandangan. Dan korut. Oh, keret atau cokro? Dilihat. Oh ya, keret. Nah, ditutupi kok anu. Niki? Aksara Jojo. Nggih. Niki? Sandangan Papa. Iya, betul. Mriki? Aksara Wa. Aksara wa. Nah, mriki? Aksara kali pasangan ngan. Nah, maose napa? Ngan. Ngo dilelet maose napa? Ngo dilelet. Loh, ngo dilelet sing kala wingi lo dipepet hukume haram diganti ngo dilelet. Jadi diwaca napa? Le, dicari meleh catetane. Nah, digoleki ya. Sebelah mriki angsal aksara napa? Sandangan taling. Dilihat ke? Sandangan. Ya, sandangan taling, betul. Niki? Aksara Ra lan Se. Betul. Mriki? Aksara Zo kalehnya. Ya. Mriki? Aksara Ta kaleh Du. Betul. Lajenge mriki? Aksara Re. Nggih, betul. Aksara La. Sip. Mriki angsal aksara napa? Aksara Na. Nggih, Sandangan wacana cakra. betul. Wingking? Sandangan Bulu. Sandangan U. suku kangge ngganti swara u. Nggih. Mriki? Aksara Ka. Nggih. Wildan? Layar. Betul. Mriki? Sandangan Bulu. Iya. Aksara Ta. Ya, sip. Nah, sakmenika langsung praktek nggih. Nomor sunggal cobi sing angsal aksara ana baya sanga. Nah, niki mboten nggunakake sandangan, namung aksara carakan. Yo. Ana baya sanga. Ya. Langsung nata. Ya. Niku pasangan no. Heeh, dadi jenenge ngo dilelet macane le. Nah, saking niki. Mana? Sampun dados? Digoceki cobi. Laras dereng niku? Laras cobi diwaos. Nggih, si paringi tepuk tangan riyen.